Tap layar pause ulang ya. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kaya sampun nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mencucu. Emanan berasayu mundak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Goyang Bunda Sintia. Aduh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Kak Meh reko sapa Kak Meh? Kak Meh garing gue. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Klaten Jawa Tengah, Delanggu atau Bayat ini Klatennya? Kak Meh langsung pergi kayaknya. Terima kasih Cinta dan Air Mata, terima kasih Cak Dono. Cak Dono, halo Mas Bayat, terima kasih Bayat. Cintaku mbok yen Terima sampun nesu kabeh iso rasah kudu nganggo mecucu. Emanan berasayu mundak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Ceper Klaten, terima kasih nggih Bayat Delanggu. Oh siap. Duh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja semalang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Aduh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Aku bakal setia, ora mungkin mendua, matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina.